Oh ya. Ada kasus pencurian potongan, Mbak. Lah wong kowe iki yo kesuwen ora ndak diwereke kok iso. Ngono yo. Pakutan nika dipun lajengaken. Lajengaken. Wah, sik iki piye panjenengan? Ada request fragmen ketoprak ambiane lumut. Oh ngoten. Ada tantu Pak lumut, saya mesti dhewe. Tantu kulino yo. Andang lumut ya apik. Wis sak gaene walah. Ya, nyapa? Tempe. Nyapa Mas nengke ya? Tipis-tipis. Ayo terkes. Lah kuwi ben ora kekasane wis dahar kok iso nang samu. Ya kalau langsung ya. Jelas gitu Pak. Iki nyawang panganan bae kok iso. Ada lumut lho, Sik. Dadi apa iki? Kuting apa? Ora aku diteke kok dianggurke iki piye? Kowe tak kon nganggur sik iki ngenteni Mbah Lurah ku kadung tek akeh ora iso ngapa-ngapake. Kowe. Kita ada dulu mah. Niki tambahi sitok lo perane. Boleh. Keting-keting lo. Iya, apa iki? Gula karo kopi. Bang, kene Bang. Ing samangke pagelaran ketoprak badhe mundhut. Ira-iran dene kok andi lumut. Keting kuning kasut dening Mbak Tatin cetak ing samangke keting ijo kasut dening Dik Birgita kasusul keting abang kasusul Dik Wino keting abang ing samangke ingkang asta yuyu kangkang inggih menika Raka Mas Do untuk Harahat Muhammad Sukeh bin Ajibek. To nyabrangi lho, nyabrangi. Oh, wah, dadi yuyu. Dok, ini. Kita tahu munggah-munggah ya jadi lumut. Ini. Piye to, Mbak Yu? Ini, apa? Senang apa? Sampai penting kuning kali. Sampai nasan-nasan sih. Piye to, Mbak Yu kali kok banjir kamu iki kudu awake dhewe munggah-munggah ya ande lumut to. Iki piye ya kok teng abang ki ade arep ketemu karo ande lumut iki numpak apa kok teng abang ya bingung aku kudu numpak apa ya kok ndek iki kira-kira rame kok aneh ya abang. Wis kita bar ngombe jamu gelang kosek. Nek amah ki ketoprak alon-alon bae lah wis. Galan Mas. Adik kula mungkin tancep ini lurus berarti. Kowe nek koprao di panganan ora. Jadi karo ngomong, Mas Lutut kene lho dadi yuyu kene. Dadi yuyu. Oh alah.
Ah ngono. Wah dadi yuyuk ngengenan barang iki kebagusan kok. Ngono. Yo, jeli. Lekutuk ngono. Lekutuk. Wah, awak piye to Mbak Yu? Aku kudu nggak gaya ande lumut. Ya. Piye iki Mbak Yu aku kudu nggak gaya lumut. Kok kalane banjir iki nek enek perahu terus kudu piye? Ya tak konten abang. Iki jatuh kiri terus ya. Sampe sini. Kan kita Mbak Yu malah. Iya. Lah iya. Ya awakku terus kenyabrang. Nek kamu kok kali ini banjir. Lekutuk. Ya awakku maju. Piye ya konten piye iki nek kendaraan perahu ndek. Ketoprak kendaraan. Tumpaan. Kok yo renek tukang tambang. Kok yo renek tukang tambang, tukang kerek ngono ya. Lekutuk. Terus kaget awakmu kaget. Kowe iki lho goblok. Sing tani kowe iku. Kaget iki ceritane. Aku Yuyu Kakak. Kowe sapa, Aku kelenteng ijo ya Kakang. Kowe sapa? Iya ya Kakang, iya kok iso ngomong. Lah iya. Lah yo aku iki Kakang. Aku Yuyu Kakang sing bisa tata jalo. Kowe arep nang ndi, Nduk, Aku harus ketemu karo ande-ande lumut ya Kakang. Iki ngono kaline jambir, kowe kudu Banjir kok jambil. kaline banjir. Wis kono kendang nyabrang, lho Cahayu. Yang carane ndak ngerti. Nah terus ngomong terus. Yen dhewe ora ngerti kowe Dulu tenang. Kali ini banjir aku nggak iso melewati ya Kakang. Iso. Piye? Kok iso ngerti aku ya Kakang? Apa nih Mas? akeh klines lho iki. Ya lah. Kowe numpak gegerku kene tak sabrang ngene. Kok dhisik apa aku dhisik? Aku dhisik apa nek wis selamat aku tak melu-melu. Aku gelem mbok sablangke. Aku belum mbok sabrake ya Kakang. Opahe opo? Ning kene opahe. Opahe apa? Pilus. Pilus. Kok pilus opo? Pilus iku ya apa ya Pilus iki Kakang? pipimu sing alus. Blek utuk. Tapi janji selamat ya Kakang. Janji iso nemoni aku karo ande-ande lumut ta ya Kakang. Wis bakal kowe kok slamet nemokne di awas diandane lumut. Ya wis sama aku saiki ya Yo, Kakang. numpak kene gegerku kene. Berimbang lo. Yo. Waduh iki. Lah, ini dia aku wis mulai bojoku tak tekek kasih. Bodohmu dulu ning YouTube lho. Sun. Ayo. Ya kono teko, rada lho iki. Pokok cuma klepen ya, sampe lalu ya. Ya kan numpai. Kowe lek kene nemplek lah. Kene dingin. Apa yang begini? Sun Sabrangke bocah ayu Lubyuk sing top, lubyuk sing aduh ya lalu Sun sabrangke bocah ayu liwat kene blek uduk. Aku ya iya gelem aku ya pengen nyebrang kono. Iki oke ya. Aku karo Mbak Yu. Aku ya Mbak Yuku. Sini kita buat gegem gini. Iya. Lumayan balura. Balura Orang ini balura ini batin. Piye? Ya aku oke langsung bulu kuwi. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene sabrangke bocah ayu liwat kene
informasi. Yo, kono main ada nyebut nyetak unggah ada. Matur nuwun yo Yuyu. Kepiye carane aku iso munggah gawe koyo ndak kowe yo. Ya, iki kepiye carane aku iso nggawe koyo bayi-bayiku mau ngomong kali banjir koyo ngene koyo aku iso nyabrang. Bayangno nyuwun sapa sing iso nyabrang aku ngono lho. Iki ngene koyo ngene wong koyo. Belah kutub. Ada itu juga bagus. Masih lagi ngono jutang koyo ngene. Aku Yuyu. Iya. Wis omongan. Yo. Piye? Aku kuwi pengen nyabrang rono kae kok aku tulung sabrang apa ya? Mo. Hah? Wis wedi. Ketoke kok bayi-bayiku mau aku ki musuh bayiku sing wis tekan kono mau mbok sabrang kae. Tak sabrake lo gaweke cilik-cilik yo ayu. Aku wedi sak ngono, aku ora kuat. Wis kowe nyabrang dhewe kono, Kok sing tambah aja ngono kuwi lho. Lho, Aku yo kaya wong wedok kaya mbak-mbak aku yo wong wedok kaya cantik, aku yo cantik lho. Cantik. Kok aja mbang cinti maciladan lho kowe yo. Iki jane Yuyu kok bangun saya. Kowe nyabrang dhewe, Aku mau nyabrang kowe. Lah apa bedane karo mbak-mbakku sing mau kae? Kowe pengen nyabrang? Pengen. Pengen nyabrang? Pengen. Ning ngene opahe. Opahe apa? Opahe piring. Apa? Piring, kita ayu kompok lho ya. Pasti lho. Aku ora nggawa piring. Piring kuwi pipimu sing miring. Belak kutuk. Aku ora sudi. Aku ambak-ambak kaya ngene nek dicium karo jenenge karo Yuyu kang kaya ngene. Aku yo kene lho wujudne wae kaya ngene kok aku. Gelem ora? Kowe nek gelem aku nyemplung lho, abrek lah. Ampun betul. Oh, setan. Yo aku pengen digendong ngarep. Ngarep. Arep. Heeh. Waduh. Madep rene. Aduh. Cepat ngene iki lho, cepet ta. Yo, cepet. Aku pengen silak tekan kono. Ayo tak Yuyune sing cacek lho. Aku sudah gila. Manung ta wong penake kok iso. Mantok ngene-ngene lho yo opo. Ora apa-apa kowe yo bae kemana. Oh, gendong lho. Iya. Iya toh? Gendongan. Son sabrangke bocah. Tak jupuk nih. Gendongnya.
tasmu gowo tasmu. Di tasku mau di. Yo tasmu nah. Yo. Kowe jane penting apa? Arepe aku tekar. Kaya ngotomu yo iki dhewe Iki ana barang sing penting tak nggo ngono. Oke, tak gitu, Mas. gendong. Ayo, oke. Iki gendong. Nah, muncul. Sing ngembang tak aku ae. Sun sabrangke bocah. Tandale kae tandale. Tak sibuk ini. Ora kok aku nek disabrake karo kowe aku ora iso. Sabrake ngono. Yo. Son sabrake bocah. Tandalmu lho, Di sandalku. Aku wis siap meneh tulung rono kae ya. Gendong arep. Klenteng-klenteng sandale liuli. Ayo tadi gendong. Aku nek gusti anakku tidur. mataku langsung bundok. Sandalnya telek-telek. Loh, penono bener gendong. Gendong. Ora apa-apa jenenge. Iki request ada di rumah kok nang. Yo kamu kok iki ngawur. Ayo. Nah, ulak gendong sik. Son sabrake Aja ana. Akhirnya wae aku digendong rono rene pek. jane cuyu kok boyo. Kok cuyu esek iki lho. Yes. Kapo? Aku gak aku dari tujuh aku. Lama kok aku dari kuyu. Bosok ya. Kok kaya rada ngene yo. Oh sing jaluk tamen yo. Piye lho wong anda dhewe lak mesti gawe cuyu to. Ah iya kok dene kudu ngono. Sampeyan yo ngono bolak-balik nggawa tas, sandal. Iya, kalau bulan balik juga kan kurang masalah. Lain mau telek. Nek lah rumah kok iso ngobatake kuwi. Iya. Tak ngandani bobot kuwi gur 40 kok. Tak polisi sih. Iya, kok tak aku kari iki lho yu, ayo tulung iki. Terkira ono. Loh lebar. Balik itu itu. Cuyu ku piye? Kok Mbak tadi dateng napa? Nggih, kita kata ngawolo, Mbak. Nggih. Jengur kirang Kae pangan. barang sik kae penting-penting ya. Oh, tak balik son sabrake bocah ayu. Oh, napa? Aku kalau grab. Telepon iki opo? Saking Iya, dekorasi dusun Demung, Desa Sukosari, pun gending saking gunung dipun jenengaken. Bapak Suyanto. Atur dumateng yusange, nggih, ampun bilih wonten modal kepareng badhe atur kesumbang, nggih. Bawa Sarandana pun dumateng para pamirsa sedaya, mliginipun Bapak Panitia, saha perangkat utawi Bapak Kepala Desa. Tanpa perangkat sedayanipun mugi warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahane Gusti ingkang Maha Agung. Apa?
Wong kene omong kok semangan iki lho. Iya kesel. Itu duwe ya. Saking warga besar KUD Sukamaju, Serangan, Sukoharjo, Ponorogo. Assalamualaikum Mbak saya, waalaikumsalam. Nyuwun gending pepilih ninggalkan Krisnan saking gunung. Bapak Lurah Sukosari lan sedaya perangkat ugi-ugi manggil rahayu dipun paringi sehat, amin. Pertanda Bapak Haji Karsono SP. Ya, nggih menika riyen ngamati nimbali kula sakonto. Isih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending slendak sutra kuning kaliyan tembang kopi. Kula aturake dumateng Mbah Diono kali Pak Jono. Ngawi saking Mbah Marji tekan semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Tati Buges nggih. Dalu butange niki saking kula Sayuti nggih. Nyuwun gending mawar kuning Bugesi nggih suwon. Suwun. Gelem tulisane SUWON suwon. Berarti nek munikol kae ora kol kae. Nggih. Colok. Misalnya yo CULOT. Hari siji. Assalamualaikum waalaikumsalam. Sundalu. Niki kula saking Bapak Kasnon RT 2 RW 1 nyuwun gending pepilih kaliyan tembang rawe. Kira gedruk. Niki rata-rata sampai dulu. Monggo, oh Jengleke. Pas salah sipun. Jeneng beto itu, kita ini. Bos. Bos. Aku sih gagal sih. Tai. Aku gendong. Orang sampean ki ora ndek piye yo Mas iki kok gawe jedang lho. Apa lho? Aku. Siapa? Kuat apa? Kok ora Siapa? Lah oksigenmu dhewe. Jare bloro kabeh. Sing kembang utawa sing gawa Mbak Ati sing jelek gentenan kok loro. Mas kritik dhisik. Oke. Coba. Saling mengisi dan saling melengkapi. Iya. Alon-alon itu. Dagelan itu tadi kita harus mati. Aku abot tenan lho yakin bobotku 70 muncul lho. Kok iso ning bola-bali iki ya luar biasa lho. Bagaimana deh gawan 150 kok malah. Sik, kumpul. Kita iki anu Mas, nyusake lagu bocah. Iki tubuhku mobil. Anu le, kerjane nyusake bocah. Anu, keren. Jadi paling tidak yo kudu ngerti saiki lho piye karepe dhek iki piye. Nek lupa. Ini berapa ya? Lah bocah iki sakit ora dipunya. Kekuatan wong ini nggih mbak. Lah iya. Ini sampean. Oke. Ya iki lho. Oh iki. Dewe kira malah dhewe malah. Iki anggota. Ayo manut. Iki lho sari-sarine koyo tombol lho iki. Kali dah mulai tok. Oleh mobe. Nek tak telu ngibani lah. Kandeng Mbak Mobe saya jelek. Oke.